Esuk Mbak Ayu yo padha nutuk pari kang wis lesung alu wos cu mawes pancen nyoto Betari Sri dadi boga kok ewo aku kok ewo aku kok ewo aku kok ewo aku nginteri kok ngono welake cara berhasil mbok sing hati-hati sinau gemi mbok yo ngeling ana duk nyebarke wiji tondang tanduk tali wondo padha kena omo mabur tandur subur lo jinawi urip nyang desa kuwi pancen kaya ngene kahanane kae keblat wetan Hyang Arka wis jemedhul saka sela-selane gunung jumedhul saka wetan kepengin andom sorot nyunari kabeh sen isin ning alam dunya katon padang jinggrang nyang rasa tambah padang nyang ati tambah seneng njur tumandang apa kang dadi kewajibane saben dinane sing padha nang sawah ya mangkat nyang sawah nyangking pacul nyangking arit sing padha nyang pasar wis mau isih peteng padha mangkat kabeh padha nindakake pakaryane dhewe-dhewe yen disawang sajake uripe padha tentrem padha ayem uripe mung tansah nedha nrimo karo purbane kang kawasa kang baku urip kuwi kudu kumprembyah nyambut gawe nut kebisane dhewe-dhewe sing baku ra gawe rugine karo wong liya apik ya urip sing kaya mengkono mau sing marake nentremke ati nentremke pikir nentremke rasa adane iso ndawake umur pancen urip nyang desa kuwi kahanane kaya ngene iki mula welingku kabeh para dulur-dulurku kang isih
padha tresna karo tutur pituture Semar. Urip ira aja padha ngangsa sakmadya saklakune sing baku tansah puji syukur marang Gusti. Awit wong uripku mung sakderma nglakoni bebasan suwe ngunduh ing kalapa uripe gesange mung kaya mampir ngombe.